rada pethuk, rada pethuk, rada pethuk. Heh, kuwi ra malah kurang ajar ta kuwi. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Kowe ra mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe, tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sampai naik dhewe kowe mulung ora. Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae. Plotot peteng wis. Sampai naik dhewe ora. Sampean kami tuane kayangan. Ora ngerti bapakku. Ngapa begogok nang kene? Hah? Pak uleng-uleng modar teneng aku. Kowe aja sembrono. Ayo, ayo. Gege-gege anon mergane pan tenan saiki tenan yakin. Nah, aku ora ngapusi aku yakin iki. Ndak aku ganti diapusi pengrawet cilok aku mati jeneng aku. Taman Ario. Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapa Durna. Menika mboten panglik kadi sowanipun Bagong. Wonten negari Ngastina paman. Le. Adat saben iki sing sowan mesti petruk. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa 1000 napa gang 11000. Sepatu singgal Bagong menika kesah saking Datloyo. Lah kowe ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dikon drajikan batur, dikon drajikan ponokawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa ming sak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gender anggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Bodhorarjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantan B dinebena ing ladune demawaing tawang towang linepatna ing tulak manuk podang kepareng kula ngaturaken sembah mangabekti kula njenengan sinuwun ya Bagong tak tompo pangestu ku tampan ana lha pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan paripe menawi sinuwun rambut Duryudana kula cancang pucaking remi mawen wijang rum keting gonggong. Ngandel ora. Kula cancang pucaing weni. Nun, weni. Weni dudu remi to, dudu. Weni, weni. Dumawen wijang rum keting werdaya. Ora gonggong, ora. Rum keting werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakayuhanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun mung ngadep sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabian sami mula mandiri. Ponokawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak pate. Patak ki sirah ning pate Haryo Sengkune wilujeng bekti kula kunjung ngene kene pate. Iya ya Bagong pangestu ku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayar ning kasantosan. Bagong padha raja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula meng elek-elek. Kula meng emotke karo sampeyan. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya.
arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong e wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soka lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Soka lima. Soka lima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane siluwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Soka lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan, njupuk gendhoga isi Lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah. Kowe turut prapatan ngemis ming golekke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuhun Prabu Duryudana. Oh iya ya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Akhirnya ra urung debat ya. Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya ya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ora dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ra sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuwe nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku iki enom, kok tak ajiar nang kene. Iya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepeleke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca kene carane ngono iki. Arepa cantrikmu akeh. Arepa sing do suwita siswamu kah nek sifatmu kaya ngono kuwi cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna paham iya slatak sisan Bagong sing sabar piye ngapunten lali Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supayane lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya, Bagong, nak tampa mengestu ku tamanono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa. Setengah dewa kadigdayane wae karo aku. Agong, ndur aja sabratamu. Mantun mundur karena wilujeng ya. Regan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 iki nang omahku iki ra ono ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono. Aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kok aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Suwan tanpa tinimbalan. Nonon. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene.
edan. Dungkap anglur sing arep tok pangan kowe apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene Kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinun Prabu Duryudana. Neng kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Yo, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya sak ora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Yo. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku mergo kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa apa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-ajai kula e. Sing aja-ajai kuwi sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiasi dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mampunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan ning kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna jeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula ngen minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marai ati panas. Dipun paringaken nggih mawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bawa Duno kedah sampe jagung ngeran pun bagung menika langkung merayogi Bawa Penemban Duno. Bawa Duno kula wonten napa nggih? Bagung sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Nggih. Wigatosipun. Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapa Penemban Duno. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisan. Aning perang Bratayuda. Ing kembar manyar-manyar duning dungkul wana dadi asal dadi wana Bagong nun ngendikane anak Prabu Duryudana kowe buta karo aku nggih butamu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun priksa mbah kula niku janjane di anak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabat-abat melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Kusike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan. Niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula di kula niki jebul mendi idopsa. Diadopsi karo Semar. Lah asline kula iki ben golek karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane? Nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane? Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Ha. Kula ngerti nek lair ini dhisik kula maneh sampean.
Nek sampeyan iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampeyan iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika nek sampeyan wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampeyan kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek bae sampeyan ra iso ngaturke bapak kula sapa, sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kosek kowe aja ngawur. Jago tadi kowe ngusir karo Begawan Durna. Saka pertapan saka 5 saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung pono kawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula amongi dasare sampeyan mesti mengke kalah. Gino apa mboten? Ayo kaki, kondo, dasarmu apa? Ngastina iki ndak iso apa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampeyan. Mergo sampeyan dibayar. Dibayar karo anak prasi anak kok anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampeyan ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa. Utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandu Dewayana, Prabu Pandu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap iki sebab disingkat dadi sap. Sab Prabu Pandu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Batik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandu sumpah menawi sinpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pecah kula kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandu pun nate nampi sumpahe kidang Kimindama. Dene nalika Prabu Pandu bebedhak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do. Ah piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandu. Pandu, ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandu. Piye ndek bojo loro? Ora iso digambak-gambake. Nah, Prabu Pandu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diajak-ajaki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwae Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandu kaya meng abdi kaya meng batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumrape negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwe-luwe pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ra mentok
ngestina dilenggahi pendhita sing ming katon suci jabane ning jerone lecek kaya telek. Bapak Durna kados mundi? Sekedap kene, sekedap kene. Oh, dolole, dolole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapat karo impen. Ora ana sambung rapat karo pasemenan. Upama ana sambung rapat karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi sono patine bakal Durna. Oh, ora bakal iso, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi sono patine bakal Durna mergo Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Alis trek kowe tak mateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh ming menungso? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe tangkon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya ming karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu, liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh. Lah kok dadi kowe nundung karo Bagawan Dana? Ah iso ora iso pokoke gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendangi. Hus. Ah lole lole panusmaning jajalan surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke dinengke karo wani karo Bagawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangganing negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 73 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat jos karemu, ora ya sangarmu, legane ngatiku. Yo, kowe kok ya ngadeg. Ayo tak obati ket mau. Satu jam sebelumnya. Mula aku nak krungu suara terus bergenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Piye? Aduh nek kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 73 wong elek nyolok mripat. Kebangetan gak muni suara kowe. Kowe ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong. Kowe kang ibaraté kaya ngutek-utek macan turu, mbebeda. Raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit jatuh ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Mbah Kandana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek mung kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune kuwi apa? Kok nesu sisan. Prabu Karmen. Ya. Karena iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marmo satu sak kancane Karta Denda, Karta Piyo, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora iso ora dirasa-rasa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongke satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunge pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiotosi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti dik pantene mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa?
Bodoh kayak abang kayak ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kon ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan tene abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenang iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ngerti. Oh, seret jopo. Wah, ya, Bagong. Ngonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang kang kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi tulumantar merganing pasemenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngestina mangkepyake para sata Kurawa. Kon bilani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngestina. Sirahku suarane totototototototot. Apa ora kowe? Nyepelake. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngestina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Garang wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandane awak. Kuampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula umbeng iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikroyok dening Sata Kurawa. Piye? Kroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat. Papat limo karo aku wis pas. Ana perang par gonggong arep. Ora guyon iki serius iki. Ora ndangan. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe engko bakal dikroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok, Bagong. Kowe iki anake begawan A misale. Tawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono ki mengkari omong. Mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekasa. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak tutuk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe.
jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondake Kurawar ngeroyo aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa bathoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gowo damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti. Kurang nglakone wis mules aku. Aduh, Bagong, aja ngono ya, Bagong. Aja kaya ngono ya, Bagong. Aku wegah tenan, Bagong. Kae kowe kudu bloko ora boko iki. Algo Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja putrai. Mas aja diplarai. Tan kausa manju wonten gupit sangar sarup. No gantuk sapa nalika semanten Begawan Durna ingkang linarak-arak dening Kura Bagong. Seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kuwi saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep. Kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Wah! Wah, lah. Bangul mungging ayuto kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungging aloko oh menungso rata tanan indah derajatmu ketibal kowe ming pono kawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo bapa Penembahan Durna Bagong, aku sing ora nrimake sawangan Kurawa segelar sepapan bakal sak biantu karo bapa Penembahan Durna. Apa baru kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nemeng Kurawa wae aku ora jinjo mulo aku wani ngaret-aret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol. Kartomarmo. Arep ngopo kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, ora entuk keterangan saka Begawan Durna. Taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tangan ing Kartomarmo panggah tayani dening ngati. Thank you.
Bagong kaya Antasena. Bagong geleleng pacai gebelo sirai dicobani karo Antasena. Oh Pakde, panjenengan aku ngancani karo Bagong mergo Bagong ponokawanku kepengin golek bapakne Antasena. Piye mudula Bagong tekani kricung carak sikile harto kapake bojo cari kricung sikile undurno Antasena sik jebul jajawut dibano yo. Modal, wajar. Hot modal, iyo. Modal, we. Hot. Wah. Jajah meratai imbangin popo-popo-popo podo-podo. Coba Bagong koko-koko aja gagah-gagah-gagah-gagah-gagah wikisro negara ngestino ayo bali bopo-bopo-bopo-gawan turno orang ngerti sesososos apa bapakmu mula kwa aja bopo-bopo-budak banyu bening kahanan negara ngestino koko-koko bali orang aku
ora bakal bali. Tahu nono window nono ora bakal bali. Buat cikur kau ngeceh aku kau. Kau ngeceh kau orang ngeceh. Wong gagap kau harus geleleng. Hah? Sawangan, Kartomarmo, Surtayu. Kabeh mundur lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep dur. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, arep ngopo? Titi. Titi bantanganku kekrakon titi njo ngekrek ngewamu. Nyo. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep nyo. Kayak diantemnya dan iki ikhlas lahir batin ora ikhlas bapak-bapaknya tan jajal wong gagap ngomongan ini antemannya piye guys gak ngomong guys gak ngomong gak ngantem guys kok ngomong kelera-kelera kayak kelakon mama mati dan aku nyo diar weh gini mengkoyang ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nang antemamu ora sepira wae. Lho. Kowe rasa gleleng. Mula aku wis tak omongi karo kowe to. Kowe iki nang gleleng senengane ora sekaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nang nggon aku wis tak campuri ndek. Kemanja banget. Titik. Oh, mencok raiku barang temanane. Wah, Warsen. Cici traksi. Aku Warsen. Kepiye? Aku Warsen kowe ora mundur mungsu Bagong tinjo ngakhir nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penaboh iso tak apusi. Kok aja sembrono. Ayo. Gege anon markane bar. Tenan saiki. Nah, aku nang apusi aku yakin gitu. Benda aku ganti diapusi penrawet cilok aku mati cilok aku. Mundur. Bagong ngamuk Dewangi Antasena. Urawa bubar mawut mundur. Mundur. Mau mundur. Citraksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsu Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku digo meremilang. Bagong sajake bar-bar meguru anyar. Kuku antem sirae rapopo man? Suarane mak klothak. Kok kaya antem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ndo? Memendono matane. Terus lo citrak-citrak, lo mundur, ini merganing patimu, beres! Kowe diantem? Udan. Oh. Wong edan ora canda sih, lo digebuki, beres, manggil, man. Pun, cici-cici lo kok, nek ming musuh pada satria we ora masalah. Nek musuh wong edan, ngonten ini kok. Kulawa kalah isin, menang ora kondang. Gitu? Mm-mm. Mula-mula niki sing dadi tok sumbering perkara niku bapa Penemban Durna. Bapa Durna di bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana
penyelesaian permasalahan. Iya. Neneng-neng. Nang-nang-nang. Tutu. Nek nganti niki mengke sesampian tetep ngetapke para sosok ta Kurawa nyenyemlangi mah. Bapak-bapak kok nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ni? Kancamu piye? Isih ora Kurawa. Nek isih kon maju, kon metuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwe-uwe cangkeme. Eh, is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggrek Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Neng klebu ratu ngestina melu tak bondo legane ngatiku. Eh, la ketiwasa. Piye? Ana iki sing di sandra wau malah mlayu e. Sopo? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikarto Marmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Nek kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Are takon sapa meneh ora takon. Terus karemu, sampean ku tanggung jawab iso nyekel bakal Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak metuke saka kono. Siap. Jane meng arep takon karo sampean mawang sulan. Nenek sampean ora iso wang sulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syaraté meng niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal meng ngertos aku kok ngerti karo wong tuamu iki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampean niku dadi pendhita sing ampuh. Ngoten. Mula sampean kudu bloko. Aku ora percaya nek sampean ora ngerti. Mula sampean kudu bloko kalih kula nek sampean tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Oh, Bagong aja, Bagong. Wis ora iso. Pak candala bondo, lebange pakun jalan, pakake macan. Ajane ora mlayu. Ngopo, Mbak? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhakke bapakmu, Bagong, aku aja to piloro ya. Cangkemku kleboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Pon iki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno. Tendangi siramu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajar tok tendangi siramu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna iki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mula sora kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung nek ngerti tata krama. Ora terus sampe naik dhewe. Terus ra entuk ditutut dijotosi ra entuk. Ra entuk.
kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi kowe? Molak malek kowe no, sena. Ora positif kowe. Ora grape netrone ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora karo Bagawan Durna aku ora ngikhlaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwe-luwe kowe arep jembalani karo Bapa Durna yang Durna. Aku ora ngikhlaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Bagawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena iki kaya ngapa? Jaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi? Durunge bapak kula, ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora kraiso ditakoni ora wangsulan, jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Bagawan Durna. Wose aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku kan nekat. Nek kowe nekat, saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Bagawan Durna. Motar kowe, motar kowe. Arep apa kowe? Hm? Pah, sepeleke ora. Arep pokoke ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bantu arep Bagawan Durna? Kowe arep ngrincong sikile Bagawan Durna? Ayo, bandanan aku. Ponangan putuku Antasena, oh, lebur tumpur tanpa dadi. Weh, ngleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system yo. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dumek sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Tak wis nekat tenan ya. Mati nang ora wujute ya. Pembangane bali doyak-oyak bang plecek. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono kowe ora kena tak kandhane. Ora, bakal ora kena ni. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Mateni wae gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Wo, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendeta kaya ngono iki wah lambene jan senengane nglincipi cara bapak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Bagawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kan jotosi Bagawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena, sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, banggal tayoni negari ngati. What? Rapal sandiwara. Modar we. Tonjo nganti mlengkung mlengkung mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Lha kula manggo tang. Kula manggo tang. Bayak tugel. Waduh. Waduh tenan niki. Mesti di gift. Kenapa? Di gift. Di gift. Gift. Gift gak, gift gak ya gelem gak kula. Eh. Mana weh lah eneng sing ewangi. Eh, nek lah tak go wong layu ketiwanan. Thank you.
ngerti sandiwaraku, Gong. Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lho wis oke. Ini jak prahmen iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane watu kuwi ya cancut tali wanda jebol tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tantem goncengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya. Cacat sing wis pirat-pirat kok wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula durung ngerti. Jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab mung ana siji sing ngerti, kudune ngerti mung ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Heeh. Papane ning kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa iso ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya iki sendak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, wow, Suralaya to? Heeh. Kromoku Surabaya. Suralaya, Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murid-e. Lho. Murid-e sapa? Murid-e Bathara Guru. Bathara Guru kuwi kudu guru sekolahan kuwi kudu ning Bathara Guru. Ora tau ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Galake papat teh. Sung. Galake loro wis suwene ora jam-jam kok galake papat. Kuwi kayangan ono kene takon, Bu Kulun, kula nyuwun pirsa bapak kula sinten? Nek bener guru ora ngerti? Amuk. Kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget aduh monggo ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe, yakin aku sumpah. Menek nganti kula kalah cemplungke kawas candra di muka, tak susul. Wah, meng blok iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah meng pawartosane kasunyatan iki. Engko aku nyusul, nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae, engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liliwat ngabur. Wah niku tiketé larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar? Ning nganti ora iso mabur percuma. Alah dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu mulai karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mangton ton, Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga. Ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Meneng ta iki lagi ndonga e. Mah diloke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejep. Aji walang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Cibalang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Cibalang kaji koko gelu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Cibalang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Cibalang kaji koko belu dem dem. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe.
Neng. Madurono. Neng ya, Kang. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat. Tak tendang bokomu saka kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Mas tu nomo sidam karing bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra ah berkencang waru doyong pak pak pong bu bolong kali cedhi sapa sing gawe punapa iki Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya ingkang sekawit kamuntran kayangan katingal ayom ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa ah nuwun pamunten di menika mujudaken satunggiling pandangan menapa panodi dumadakan ngroko ing sithik pangadaludal sabab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para jawata mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng bapakmu si entitah nanging sabab menapa dene paduka dadak dangu dhateng roko ing sithik pangudaludal Adi Pramesti Kakang Narada punapi ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah batang cangkriman mboten wonten jamaah menipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada mboten purun nanyang krim nanging kula ingkang ambatang cangkriman menika namanipun mboten nilok Kakang alah talah Inggih. Menawi kula mekaten, kula namung badhe munjatung sang paduka di Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu aeng. Pandhita Malik Tingal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin Ambrahmana menika babar pisan mboten. Namung mugi antasna ing kawuningal. Bila jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ing mboten gadhahi derajat duwe mboten badai kaluhuran wonten ing arsa paduka di Pramesti Bathara Guru namung titah menika kawula alit nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garane kayiwangan lan mugi dados ing kawuningan menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke mboten limpat mboten pinter anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di menika ingkang dados kuwatos sing manahipun ing Raka Sidi Pangudaludal Adi Pramesti Bathara Guru berikat lampahing rata tanpa antara prateng sukune ngargaram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh. Dereng ngantos parsa mimbal wacana. Kasaro ingkang wantun minggah wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Nenggat majanipun Lurah Semar, Lurah Bagong, nyerpepe pindha soto meterang arek karya kagiat kang samya mulat. Kang nyarwangsit pindha kumbang ngacaping tawang susuh angin ngendinggone oh ah talala
wis ora lidhok ujaring wong daplok. Inggih menika dititahing kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat. Bagong Kakang. Nggih. Mboten nginten babar pisan teko Bagong Iwang. Ing mengkaten tumuli katimbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa timbalan. Ponokawan Bagong. Padha rarjo sak prapta kita ponokawan. Wong inaheng. Gus. Lah kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dateng tata krama. Ah, lah ning ora kena titah ora kena nganggo wong inaheng. Awi kena kebacut ibu kulun. Ya ya teruske teruske. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong. Kula ngaturaken sembah sungkem. Pangabektinipun ing ngabdipun ponokawan Bagong, Pukulun. Iya, Bagong. Pukulun, ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika ngripun mados kaos wonten pundi Pukulun? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa ke ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Anggit apa Pukulun? Jepit niku nak tuku kaos menungsa lumrah. Monggo tangane papat. Napa bolongan siji digoni wong loro? Napa mboten sesak? Hai jerat dilakonan. Bagong, wonten dawuh Pukulun, ulun boyanate ngagem kaos. Mekaten Pukulun. Iya. Oh nggih nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun? Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh. Ulun ki sang Hyang Jagat Girinata, sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun pirsa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika kok ngedhep teko wonten mriki. Tak tutuk gendulmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wo, sing sok berkencang berkencang waru waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten iki. Iya, iya, ora diyani ndak malah tekan ndi-ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ing wonten wingking panjenengan Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Lho. Bintang televisi iki sapa, Dono Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana sing kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulan? Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita suwan ning Abiyantara Ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata sing mboten ngertos rasa belas kasihan. Lha apa meneh iki? Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Wi lembu andine titianing sang Hyang Jagat Girinata sapi didak-idak. Kula pae Bu Kulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bayi nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Bu Kulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanca wonten ngarsa paduka pikulun sang Hyang Jagat Dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyuwun ngapunten mboten apal Bu Kulun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampan ana. Kula pundi nggo jemat paripe. Mugi anadosna ing anu napa katentreman ing manah kula Bu Kulun. Iya Bagong. Dene dukap ing ngangka loro. Bu Kulun, panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan nika satunggiling dewa dateng mobah mosi ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dongkal e bojo kula. Mboya Bagong. Nun, mboya. Mbois kok mboya. Mboya iki ora. Wah, wow, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat tiga sejatosipun manah kula menika menangis, Bu Kulun.
ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiang sepuh kula. Eh, Bagong, eh apa? Gus, puasa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong wis ditutup pengen kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar. Dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip nang alam Padang. Mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten dluk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Mbah Kulun? Bagong, dalem. Ulun critani. Waduh suwe iki, Buya. Ulun tak crito kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti Buya di anak-anakake. Sebab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ra. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya meng dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngaya rawa. Ampun ngaya ora. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirah. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong nek ming wangsulane Bagong kuwi dumadi saka ayang-ayang kalih Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut ning sewijining wong wadon. Emakku padha kecak cilik. Emakku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita kuwi aja ngeyel wong pikulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae, Mbah, tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang pikulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuh anak orang ana genduran meneng wae. Kami tuh kok rewel. Kulun. Iya. Kulun nyuwun mriksa Bu Kulun. Bu Kulun kedah paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane? Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ngoso ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek nang diawon sing diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita mah kita arep apa? Tantri maneh Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kanca warung. Rodo pedok, rodo pedok, rodo pedok. Heh, ora malah kurang ajar ta kowe. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ora weh.
Kira Melayu titenono tak anggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak anggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sampai naik dhewe geng mulung ana. Beneran ora jam sampean ngerti ra bapak kula sapa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae. Plotot peteng wis. Sampai naik dhewe ora. Sampean kami tuane kayangan. Ora ngerti bapakku. Ngapa begogok nang kene? Hah? Ulang-ulang motor jeneng aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guring ngongko catur Bathara Indra. Ingem bakal mbondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ana ing kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Dewa-dewa geleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah e karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kanda Waru Binangun. Bathara Antaraja ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Gak kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong wing. Tak mlebu ning karang kawi dodaren iki ya. Kesempatan iki. Kayane iki mesti widodari widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu dipo nirmala ngenguk widodari. Dari widodari iki ayu-ayu. Ning aja ah engko ndak malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Ndung goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyake Bathara Guru. Kowe iku nek ora takon sapa menang paling dhuwur ya meng Bathara Guru kok. Lho guru. Iki murid tes mlumpo. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakre. Koko Prabu wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening paduka Yayi Prabu saengga jangan diko supe angin paduka sampun kemarin enggak dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku aku ngaturake basaku. Yoyo Dimas Werku turun tak tumpo. Pangestune pun ngakang Tampanana. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tak tumpo. Pangestune pun ngakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya ya, Kakang Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat. Ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu, rengu pasulyaning Kakang Semar. Ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjuk ngersa paduka Sang Nata. Kakang Semar darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepundhen kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih
ewadene jarine mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papan dunungipun anak kula Bagong. Nggih namung aturune ngke mawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sak menika nembe mboten wonten tegesipun mboten derek sowan wonten negari Ngamarta Ndara. Niat nang kalanggiban aklar pandan moncar ong tinonir kekonang sumsara titahan madeng kasoran bacaring purnama ing gegono dasari mungsa katiga ing dereng ngantos parepa sami mbal wacana kasaru rawing sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara karya kagiyat sangganing para Pandhawa lang-lang ing dia mangu kong kanduan kuning lekas lu kita linuteng ngitung katung katereng hamomong memangun manah rahayu ing kukulun kulung ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk iya punto diwa lu nombo kulung ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk iya kersing lu nombo guru hakeku aku ngatur ke sembah warku doro lu nombo Pukulun lu haturaken sembah. Iya Arjuna Luntompo. Guru kowe do slamet to. Pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng. Wonten menapa Pukulun dene semengko tindak paduka ewang adi Pukulun. Menawi kepareng kawedhar dhateng ingkang wayahipun Puntadewa kepareng kula cemadhung dawuh. Puntadewa. Yektine prapta ulunana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa. Utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya. Lah kok kaya wigati banget ngopo dosa ing kawuningan. Menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra? Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wis mane lunga saka omahe. Mugi dadosna ing kawuningan Kakang Semar. Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Bagong sak mangke dados parang muka wonten ing kayiwangan. Piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun monggo nyatanipun sampun kula paringi priksa ewadene Bagong mboten pitados malah sak mangke muto-muto dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar pancen menungsa ra tatanan gawe wirang Puntadewa nyuwun timbalan ing ngadhau mengkono munggah kang dadi pangandika ulun lawan sira kulub mboten mangkene mukulun ana mriyen lah kok teko Bagong malah samangke dados geger wonten ing kayiwangan ngantos paduka wong adi pukulun kepelajar saking kayiwangan Kresna ulun jaluk tulung endakno kamur kaning Bagong aja gawe isi ning kayiwangan
mongso borongun kita mau bawa so kelawan pono kawan Bagong no non ngistakan dawa kulon nyuman pamit bukulun kepalang lenggah langrumin wonten negari Ngamarta iya Naryana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negari Ngamarta Kresna. Kancing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung usai jaga dewa batur ya jagat mangestungkur lah wis tak bedhek to pukulan Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah mengkari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulan maneh maya. Ora mawas pepundhen ora mawas sapa-sapa. Rawe-rawe rantas marang-marang bakal putus. Gunjangkan sing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Bagong dalem bojo kaya ngono patrap kowe iki wis tuwa Bagong anggap wis tuwa semene bocah nek ngentek-entekke kempongan mulo kowe manut to karo aku pripun apa king dingendikake Wang Pikulan Manikmaya mau sanyata bener Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhen Pandhawa pakarti ngem kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasulyaning Pandhawa. Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulan Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa, Bapak? Sing mijekke kula. Mula kula gugah ning kayangan niku ben kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampean ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampean melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, napa sampean ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancene ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentolo karo kowe. Wes mati dreng. Aku kowe. Pemainnya bal-balan main bal-balan dasmu apa-apa ditendang apa-apa ditendang kena kandani ora kowe kena kandani ora kula gelem dikandani nek wonten Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati nek ora ana sing ngandake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke ora nyawang Pandhawa ora nyawang sapa-sapa tamo kabeh. Wah. Wow. Betar.
wis mandeg barang kok isih begijikan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe-kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe ditinggal aku sing kaya ngono? Wong iki nek kekarepane ora kasembadan tinggal lakune sak karepe dhewe. Lho. Ora kudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dilati pupune. Sopo werku dara gila merinding kabeh wae. Janaka candak tangane jempole ya cokot. Us. Perangmu ngawur. Ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa karo mungsuh aku? Welo. Kresna sinayeng manggelung mintunaken. Mintunaken dewi kramaniro. Orang guyu, aku orang guyu. Lah sapa sing orang guyu karo kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tanggo mlayu kok suarane tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Ben are suwek kabeh mbok ben. Ora negara seneng atiku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan. Wani tenan mati dening aku ya. Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dening aku. Lunga. Cah jiri. Asline jiri ae. Kena aku ora tetep maju terus golek Bathara Guru ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mel. Aku tak takon karo kowe, Mel. Ora du anakmu to? Anakku ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kok. Ngapusi aku du anakmu. Petro gareng kae ya du anakmu, kae anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asine tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho, Mir. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu golek bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku? Sen tak wedeni apamu? Ben ke sumo iki, Mbak. Lemu mungsuh, lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora usah tak terus sepatane aku ki biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketulo-tulo. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora gara. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki kowe bocah kok arep wani karo wae ora iso. Pokoke luwes. Mati cek nang kowe. Kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwodusina pancen yo niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane, wah. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha menang ora rampung. Thank you.
wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kulon kulon iki nyuwunaken pangapunten. Ngene ngapa kowe? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok kelitian. Bagong. Bagong. Malah neranya. Lek apa piye? Apa siwa? Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Bukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Bukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Bukulun. Kula nyuwun pangapunten, Bukulun. Bukulun. Bagong. Sirahmu kok teng plenyi. Borok Bukulun. Oh, dilapke cangkem Bukulun. Iya. Apa to kang dadi kegayuanmu mono kawan? Kula kepengin ngerti wong tua kula Bukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggih kalian paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamer dhateng kula Pukulun. Bapak kula sejatinipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora mundur nggon kita tenguk. Nggih, Bukulun. Abab kita ambune ora. Eh, wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwang. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayuwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya nanging wong atuaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Bukulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Layangan menungso. Layangan mau tuh mulai disebdo dining Sang Hyang Tunggal. Wujute menungso. Ingkeng gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinoto. Nanging gandeng. Kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing kendhake wampi kulon Bathara Guru menika kepara nyata Bukulun? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan Bukulun. Mula ora aneh lampun kita iso ngasurake para dewa nang aja pisan-pisan kita ngraman ana ing Kayuwangen. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya mergo kita dumati saka ayang-ayangan ing Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke, Mar. Macem-macem karo aku ak tinju. Gede ndase. Dikandani nek digdaya kaya aku. Mekanten Bukulun. Iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestaken dawuh Bukulun. Thank you.
jeblengi nang. Sapa to? Jeblengi nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Pulun. Iya piye? Kula nyuwun gungan bareng pulun. Pulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejaipun Petro kali gareng pulun. Kuwi ngopo e, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane pukulan Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar, mulo kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sedake. Kah utangmu. Wis. Hah? Wis. Apokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Pukulun, sampun marem sangat Pukulun. Yo, yen wis marem nyuwun pangapura kalawan Manikmaya. Pukulun Manikmaya, Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih Pukulun. Yo yo Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan nyuwun paring pangapura. Matur sembah, kula metrek jambu dipunirmana kalih Pukulun. Bakal kita gunake apa aja kula tandur teng omah supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipunirmala kali jambu kluthuk Pukulun. Iya iya Bagong sak karep kita wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh, kita wis marem. Sampun Pukulun, yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Pukulun, sampun cekap semanten kemawon Pukulun. Mboten ajeng macem-macem Pukulun. Dhapun kapok temenanan Pukulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo Pukulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Weh, angkarang ya sing jeneng wong gugat. Wo. Lah nek mung kepengin ngerti bapak kula saka jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya, iya. Pun trimo kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming. Didongke ngono e kok wis. Lah mau ora wis dinaine ngerti karo Bathara Guru kok isih mesti ora trima. Eh, karang sing kula ajam niku Pukulun Sang Hyang Bathara. Tenang. Menang kok tenang. Oh tenang tenan lemu banget kok ora. Oh babi glumbung kaya ngono. Heeh, iya. Eh. Mugi-mugi sedaya kali sing sambikala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah malih. Nggih, Pukulun, Pukulun rumaja. Nggih, Bapak Semar ngestokaken dawuh. Nering sambikala. Iya. Kali nyuwun pangestu nggih, Pak. Eh, piye? Kula wis ajeng purna. Heeh. Sesuk kula ajeng nyalon malih. Tak sedake dadi kowe isih dadi kepercayaning para kawula Bagong ngestakaken dawuh Bapak Semar.